Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kula sakit anu, sakit mripat, Pak. Nggih. Nami kula Asbahani. Asbahani saking Pakel Tukulungagung. Niki sakit mripate mulai kapan, Bapak? Mulai kraos niku mulai tahun 2000, Pak. Lajeng saya nemen ngoten ngantos sak menika niki suwanget, Pak, bawuhipun niku. Cahaya tasih saged mirsani, Bapak. Cahaya saged tapi nggih. Kados gelap wonten, Pak, ning alene. Ini gelap ya bawur. Mboten. Siang kalih malam saged bedakaken. Tasih saged, Pak. Baik. Bapak sami-sami ikhtiar. Usaha nomor setunggal niki tengah cengkan wonten konco-konco sing terapi jenengan mangke nyuwun terapi kagem mripatipun nggih kiwa tengen mangke jenengan praktek kagem piyambak lajeng nomor kalih nyuwun terapi kagem telinga kanan kiri kersanipun bek pilih sarape saged kebantu. Terus nomor tiga, maka kita melakukan jus kagem mripat. Nek boten saged jus, jenengan dahar langsung kemawon. Kacang panjang, seledri, wortel, tomat, kalih, pepaya. Menika sampun rutin. Jenengan rutin ini, kersane mripate boten tambah rusak. Terus nomor kalih sarape diterapi, kersane mugi-mugi diparingi jodoh rezeki, saras, amargi nutrisine saged dateng mripat. Niku mawon riyen boten perlu ditumbasaken napa-napa rumiyin. Nggih. Mangke sakbibaripun terapi terus nggih sekali donga mugi-mugi dipunparingi berkah kesarasan. Menawi dawuhipun dokter glukoma, Pak niki. Nggih, glukoma niki jelas glukoma. Nggih. Glukoma niku kan pembuluh napa tekanan tinggi di bola mata sehingga sarape rusak. Nah, niki kula bantu damel nutrisi sarape kagem nutrisi mata nipun. Terus lajeng sarape mulai diobati, diterapi niki wau. Menawi donga, menawi peredaran darah, udara saged masuk dateng mripat, insyaallah mugi-mugi dipunparingi berkah. Amin. Ngaten Bapak. Napa malih kinten-kinten? Madaran kula, Pak. Madaran kula niku sing sebelah kiri niku sakit ngoten, Pak. Kembung napa besesek ngoten. Nek besesek sering napa mboten? Sering, Pak, niku. Lek BAB rada ngrekaos, nggih. Nggih. Menawi BAB rekaos, sering kembung besesek, Bapak menawi kerso ngunjuk emplo. Sak tetes kaping 3. Nggih. Niki kagem lambungipun. Nggih. Lah menawi dah mengelancarakan BAB, Bapak sakit sering-sering konsumsi duka pepaya, nopo pisang, sayur sing kathah ngoten, Pak nggih. Nggih. Napa malih kinten-kinten. Niki Pak wonten nuwun sewu nggih, wonten niki. Niki wonten caplak napa-napa niki enten sip. Baik. Menawi ngantos menawi wonten caplak sing sakit kersane niki mboten dados bahaya damelaken bobo ati nanas kunir putih lidah buaya kali tepung beras menengan oleh saged niki make saged pecah. Ini wonten catetanipun, Pak? Wonten, Bapak. Nggih. Kula sering vertigo to, Pak. Menawi vertigo, mungkin amargi madarane kirang sae, akhirnya sirai sering pusing. Cobi ngunjuk toyo petak sing kathah, seminggu ping kalih ping tiga dari buah semangka. Mripate kula wau, mripate kula mboten obat saking Bapak mboten. Mangke rumiyin. Oh ngoten. Njenengan terapi rumiyin, mangke nggih wonten pertumbuhan lebih sae, produk niki kula namung saged mbantu kemawon. Nggih. Ngapunten kaya kula kan mirengaken radio ini Bapak. Ajeng pas niku kok Bapak niku dawuh
Kapure BSM 6 napa nggih. Nggih, tapi ngeten niku ningali situasi. Oh, ngeten. Sing langsung kula paringi langsung BSM 6, menawi sing kiwa sampun sakit, sing tengen dereng sakit. Kersane sing tengen boten sakit. Niki niku pasti ngono. Ingkang kiwa ingkang parah. Nggih. Lajeng niki mbrentek dateng anu. Lah sing kiwa niku kados sampun anu boten sakit nggih. Nggih. Mun lan penemusi racing niki mbrentek dateng kang tengen. Nggih. Lah niku make coba nyiram terapi rumiye. Boten nggih. Lah niki make ketika sakit ketulung baru paring BSM. Nggih. Soale ngeten Pak, daripada boten-boten hasil kan lebih baik kan dipun usahakan nek sakit wonten bondo rumiyin okay. Tapi sakit wonten hasil dugi namung sayur kalih buah wonten okay. Okay. Mangke menawi sampun lebih sae jenengan tumbas monggo mboten napa-napa nggih nggih napa malih kinten-kinten kagem bojo kula Pak monggo niku sakit keputihan niku menawi rada kesel ngoten malah darai pun medal Pak kados yang ngoten. Mangke menawi kerso kagem ibu punetaken teh barong. Oh nggih, bener. Niku dikonsumsi rutin insyaallah kan sae. Syukur-syukur kerso dahan kelor, tomat kalih singkong. Pohong. Nggih. Napa malih Bapak? Lajeng drijinipun ingkang tengen niku jempolan kalian niki drijing riki niki sakit panik menawi niku ni sakit bentalu kunjui wedang jahe kali lemon kali seledri kenikir ampase dipendamel bobok dateng tangan dengkulipun menulai mulai nembe sembahyang sujud lajeng ngadeng lajeng tekluk nonton Pak nek tamel joko-joko sakit menunjuk BSN 7 okay. Dipun unjuk sareng kali wedang jahe kalau wow. Okay, okay. Sampun okay. Kita. Insya Allah sah. Kulo niki anu pak. Wateng kulo niku kok diunjui toyo mineral, toyo godokan niku kedah mutah. Niku dus pundi. Menawi toyo godokan wateng sakit. Mesti niku sak cangkir kedas tunggal cangkir bar maem niku kula anu mesti toyo mineral lek mboten ngoten mutah lek mboten ngoten mutah baik niku faktor kebiasaan dados mangke carane ngeten menawi mantun dahar mas pun langsung nunjuk toyo terantos setengah jam baru nunjuk toyo insyaallah saged aman niku kebiasaan kemawon boten napa-napa. Sanes penyakit. Napa malih? Lek weteng kula niku lek toya godhokan mesti balik niku. Mesti balik nggih. Niku kebiasaan dados ketika njenengan ngunjuk toya godhokan karena wonten raos sing berbeda. Radi sangit lah niku akhirnya temriki iki langsung nolak. Niku kebiasaan mawon boten napa-napa. Naik gampil njenengan paringi teh langsung sakit masuk mboten masalah. Soalnya itu kebiasaan mawon. Hernia niku dus pundi, Pak? Nek hernia setunggal mboten pareng ngempet ngengek, mboten pareng ngempet pipis. Sering-sering konsumsi kangkung. Terus menawi purun, tumasaken BSM 7 kagem melancarkan peredaran pembuanganipun. Terus jenengan olesi nambal BSM 7 kali dipun paringi sabu mas saat stagen ngeten kersane pun boten mandap mangke 2-3 bulan insya Allah sakit boleh syaratnya boten ngeten sabun bon. Mugi-mugi jodoh sehat sedaya assalamualaikum waalaikumsalam bapak.